Mak, Yuk, apa dek? kene ra, Mak. Apa? Kenapa? Pacarnya aku katanya jaluk aku jadi, Mak. Tuh, payu tangan anak wirek. Iya, Mak. Kapan? Hari sak jadi, Mak. Udah nyelek temen. Iya. Wong pira jere? Wong telu jadi, Mak. Wong telu. Hmm. Lamaran njaluk tak paling yo. Iya, Yo lamaran njaluk dhisik doang. yo suku-suku. Iki manek kari mendak tegawa. Mana dikek ya aku mana? Kan aku penggaweane kon. Yo gantian ku Mbak Dewe. Apa gunane kono, Oma? Apa kan ini betul? Tidak ada ngomong temen cewek. Apa lek kau pulang ini we? Wes, dah sampai merame kilo sino dayo. Bendino, benisuk kayak gini, sifat bapak kudal, aku dikongkon terus. Akora, bau mbak. Tul. Si. Minatul, nanti ya rek. Turu bola. Anu apa yang memang punya apa dari mari? Apa mak? Durung mari aku nyapu sih. Oh, andang mari nang ko ana bawa-bawaan ko dak dorongan sih, bawa-bawane akeh. Iya, mari nih. Ya, andang agian yo merkelemeran ae. Ngunut to. Coba ana bapak. Iya dek, praten ini sembarang wes. Ngomong apa kon? Siapa ngomong mak? Oh. Diuru wong sanrasan pula. Siapa sih salasan? Aku udah salasan. Aku menang sampai yang curiga to. Curiga ya apa kan wong gerung toilet kok kon emak ngono kon jan wong gerung. Ojo mau ngamuk to, engko kena stroke sampean iku. Oh, lah kena temen lama iki nang tuwa dicelat stroke. Celat tapi iki tak ora bapak kon. Oh, tak ora bapak temen kuan malah dikira nyami mak ngelama lete anu. Lete kongkon. Wendang make kowe kono bawa-bawan akeh. Yo. Kenapa mari kari rakora? Ini terus. Mari bendino kerjaane. Gak oleh bayaran. Mari kabeh. Nopo iki wis yo enake. Tak nyanyi ae wis diluk ae. Mumpung ndak ana uwong, sepi. Emak metu. Umpama aku rawat di dosa lara tak wales lara ya tak tusing tak tampa nanging aku ramentolo umpama aku randuwe rasa aku lilo kowe karo wong liya wis stop wis nyanyi tok ae. Yang aku yo jadi wogo-wogo to. Iya, sing tenang iki sampean iki we sayang. Aku iki serius sampean. Ibu ngono isin panggo lho. Gampang wis. Iku ya, mulai mari ngono aku ngomongin ibu wis. Ya apa enak? Temenan yo. Iya. Rius. Dua rius. Iya wis. Ya wis. Sampai rumah yang. Suwan yang ya wis diterna. Oke sayang, wis masuk panas. Takut kulitnya kena. Masuk dah. Dadah ya. Dadah.
Mak, mak, neng di mak iku. Tal Miss Natal. Iku manek neng di ta? Apa Kan budek ah diceluk mulai mau udah ngrungokno. Neng di mak. Aku rakora, mak metu mau ndak renang di. Mana ngombe aku? Cepet dewe ra. Tak gelem kon tak ora mak neng aku kan. Oh iya, enten sik. Nya, Delok kono ae. Mari bau mbak kon. dorong sik kate mbak iki marine. Neng kamar kok pengen pisan kok. Aku bisa nongon mbak. Barang. Nang kene menggon maneh bahaya iki. Bara. Adem bara. Saya agak no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kok mek nggawa klambine mawar do? Dikongkon mawar mau bang, kon mbak. Kapan aku sing ngongkon coba gawe omong ra. Mau iko, kan kon sing ngongkon aku. Dah aku udah ngongkon kon. Wis gak usah rame duk-peduk iki mana. Wis, gak usah rame. Awas kon. Bu, Ibu, saya nera Bu, ono sing kate tak omongna penting iki. Ana apa le? Aku kate jaluk anake wong, Bu. Oh iya we an jaluk anak ibu maksudnya anak dijaluk anak kucing. Oh, ibu ing lawak ae. Arek endi le? Arek Brejo. Apa anak Rejo? Lawak mana Ibu iki? Arek Brejo, Bu, anake Pak Misnali. Oh iya wis jaluk anak wong iku lek wedok gelem pisan jaluk endang wis. Nang kene iki desa, engko ndak dijaluk nang kene dadi sak desa, dadi sak sawah, dadi sak apa ku sak ndi ngono we. Kapan enak Ibu ya? Anu we enten we ibu kate golek dino sik nang Pak De musik we. Engko lek wis tepat dinone aku tri budal mbek awakmu rono we ya. Ya wis, enak pisan wis. Ya. Nang di mak muda. Metu mau ada roti. Nanti aja. Apa? Teko ya, Pak? Oh, Ayaran ya apa sampean? paling enggak seminggu kas. Seminggu kas kan. Oh, iya wis. Ndanganmu ya. Ndang talian apa, Pak? Tek lorane kene payu larang jere. Iya. Yo. Endi nduk? Anake. Boy ku si anu aku ndak adang saiki ndak anu tak tekan roja ya Bapak ya. Oh iya weh, Iya. apa? Iya weh. Ya ya. Cek ya. Dok, Dok, Bapak kok tukokno rujak yo. Mak ndak adang ndak. Barang ono misna terus ngongkon aku. Ewe, misatul ngomong Bapak itu jelapu kon bahas. Artinya Bapak iki. Yo. Nyok. Oke, pedes ngene, lombok situ. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak ndi? Yo. Napa di? Ngene lho Kang, aku kate takon dino enak, kate nglamar anake wong aku. Oh. Anu, Wisno. Yo. Wani no wedok Wisno we. Yo, brai wis. Brai we. Mm-mm. Ya, we. Kapan yo? Sik. Tanggalan besok. Besok tak apa ki ya enak we Marisa. Yo. Iya wis. Anu tapi aku Kang ngelok tolong Kang. Sampeyan melok pisan mbek bojone. Lek aku dak ngenek rupane dak. Channel ayu kon nantak kon bareng iki yo. Iya we. Iya. Iya we. Bu. Iki anu mesti te njaluk arek jere. Kesok sampeyan melok aku ya. Ayo apa? Marisa. Gawa apa iki? Sawo gopo opo dak we. Aku Njaluk sing tak gowo we. jere. Iya. Iya Aku wes. ndak ngenek dak anu wingi ana telepon iki kok repotan jere besok. Iya dak apa-apa we Kang. Penting Yo, yuk gelem iya, Kang. kan. Iya. Iya Sampeyan wes. ibu anu ya. Iya wes. Nelek lamaran ngono jenne apa jere aku tem nang arep ya. Iya. Ya we Kang. Ya bagi sama Marisa yo.
Balik aku pegang ya. Iya, weh. Assalamualaikum. Salam. Tak gawe dak igak nawe tambahan mesti. Kesusu koyo aku. Iya, jangan weh. Ya weh, Bu. Besok weh. Ya wes, aku tem lebu wes ya. Ya. Mari kabeh sik tembak umbah. Nyok iki umban iki ya. Kon wingi dul matul jere ning bapak yo. Ndak sop. Apane wingi mawar ngomongin dul matul jere. Umbawe marine. Yo. Oh. Nyok, kita aku pisan kumban. Aku kabeh. Iku kan penggawane kontol. Uwe age wendang wendang candaan wis. Dasar rame-rame kakek cangkem wis. Wis udah lo tol. Age we. Aja jadi sumber mancing mate. Anu, di kobong. Aku mah. Boning kali kono we age we. Ya, ndang budal we age. Oh iya weh. Bapake marine age budal wis. Betul. Mak. Yuk, apa deh? Kene ra, Mak. Apa? Kenapa? Pacarnya aku katin jaluk aku jadi, Mak. Tuh. Payu tangan anak wirek. Iya, Mak. Kapan? Sehari sak jadi, Mak. Udah nyelek temen. Iya. Oh. Wong pira jere? Wong telu jadi, Mak. Wong telu. Lamaran njaluk tak paling yo. Iya, Yo lamaran njaluk dhisik tok, yo suku-suku. Jaluk tok, keso. Yo manu sik bapake kok sik durung tali durung persiapan iku mak. Ade bondo sik. Iya we cakne we. Njaluk tok yo. Iya, jaluk tok, Mak. Iya we kok bondo genah sing nom-noman sing genah. Iya, Mak. Sini-sini wong tuwek. Iya, Mak. Iya we. Teno tok nang pawon mak sik. Iya, Mak. Baumbah nang oma, ndak ono banyune. Payam mak iku aku tok kongkon baumbah. Nek mawar, nek emak. Padahal sing duwe omah aku. Aku udah dikoyo bantu. Tapi lek ono bapak cek perasaan. Ono wong bau becek wani ne gedok. Barang genan rit berit ngene bau wong. Tuh. Becek wani ne bau gendok ih. Barang berit ini. Bahkan nduk bamba nduk. Iya lek. Mek wani bau ngene bang gen rit berit ngene nduk. Iya ta lek. Iya. Sering iki aku mbadek kene. Ya we, nomarik no kowe. Ya lek. Iki manek kari mendak tegawa. Mana dikek ya aku maneh. Kan aku penggawane kon. Yo gantian ku mbak dewe. Apa gunane kono oma? Oh, wong-wong iki lah ono bapak anu. Cepek kaya lambene. Aduh, Mak, notok wes dino pacare aku katin jaluk aku. Sing marine rapi pas. Iya we, Dok. Ndang anu we, ndang salin lagi. Marine pacangan tim rene ya rembe marotuan minta susu oke. Iya, Mak. Wis natulen iki barang ono dayo mendak salin. Ndak gelem, Pak. Jene dak gelem we, dak sama sore. Marine kon nulungi tong-tong opo ta marine. Lewe dak gelem. Ya siapa apa mendak gelem. Ndak bolane iki kate ono dayo. Iya we weru, lewe dak gelem ya apa maneh. Jene kon ngetokno marine we. Ya wis apa-apa wis. Ndak mek cek suwene. Jadi saiki dayo teko. Yo apa sampe benyelak konten-tenan. Iya jene sabar we, marine we janjine saiki ora luput dak. Oh tidak baik to anak. Lucu ngono. Edo tau maneh.
Oh, magi oso nanti kon susu ini. Jangan nenten we ya. Iya tinggal Nenten itu. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teko temen. Dok, teko daya we, Dok. Iya mak, tek aku mak. Sing biasa Iya. yo mak ngono ki ya Iya. biyen. Anu, wong tuane Misno nggih. Nggih, aku mrene iki tinggal lamar anak sampean, kanggo anak aku iki Oh, nggih, Misno. mawar nggih. Nggih. Oh, nggih. Wis cukup, Pak. Sini. Apa kan ibu betul? Kita kan ngomong temen jamnya apa lek kok bilang ini we. Wes dak sampe merame kilo dayo. Kamu nanti di jalan dengan anak aja, tinggi apa we? Nanti kok rumah terus gitu aja. Nek iki barang anake. Pisang nek sampean pisang. Iya terus, jadinya cijen nanti kok aku ya. Apa anak sampean anak aku iso meramisin dayo iki. Sopo iku, Pak? Ya iki anakku pisan. Kok dikiranya Nyatu. ngono, pada sengaja. Enggak jangan panserupan ibu mbak. Ya wis yo anu dok mlebu dok. Mlebu wis. Wis. Bemek ngono ta nang anake. Dan anak apa ya apa dikosor kok anak aku. Usah ngomong ngono ra, Pak Ibu. Jangan wele, ngurung tunangan ambe mawar iku wis. Enggak aku wis gelem mbek mawar apa maneh, Bu. Ndak usah, mending ambe Miss Natul iku ae weh. Dok, Miss Natul. Kene, Dok. Kene. Kilo kan ini kilo iki lho. Oke, tunangan ambe anak aku ae weh sampai nawe ayo. Ambil pangan kuwi jajangan iki jajangan iki pedang kuwi. Ya, Pak. Pangan deh. Iya, Pak. Ngene wis le, mulai mayo weh. Aku Bawa Miss gelem Natul mbek weh. anu mawar, Bu. Ya apa, Bu? Ndak, pokoknya sampai nurun nang aku kudu. Iya wis. Ayo mulai wis. Enggak diumpedisi bu. Oh, udah usah. Ayo wis, boleh. Nomor tak miskan marine langsung nikah. Ayo, ayo. Mak dolek nambah Miss Natul iki aku, Bu. Akan karep aku ambek mawar iko. Cek ene wele manut to ibu wele enak. Iya le, timbang ngambek mawar iku arek judes, karuan ngambek Miss Natul iki, apik maneh areke. Ya apa, Dok? Gelem ambek Misno, Dok. Jogir pikiran we, Dok. Tenang gak apa-apa tuh kok no we. Motor tak siap no, sawah tuh kok no. Uma tak bangun no mari ngene ya. Nggih, Bu. Ngene wis. Sambil golek dino, awakmu kabeh loro iki penjajakan dhisik we, saling kenal ngono ya. Nggih, Bu. Nurut ya lagi ibu ya. Nggih, Bu. Ya wis.